Waranggono. Ya ngadeg no Mas lek joget masuk karo linggo. Siap ready. Tresna Waranggono ya Mas ya? Oke, siap. Oke, siap. Monggo Mas kita hadirkan bareng Mas siapa Mas ini Mas? Mas Andi. Oke. Ku
sun bolo. Asik. Ji, nur sewu saderipun mbajutaken panyunan saking panjenengan iki minangkani request saking operator lighting. Lagune kok Lestari. Oh, lagu baru. Oh, nggih. Ya, Mas. Mas lighting karo operator lighting. Lagune Lestari ya. Wis. Nggih. Ya Mas Wawan sampean program dhisik. Di program. Bah iki nadane gamelan iki Mbak Sinden.